Bengi-bengi nyuluh iwak neng bendungan Colo Bengkel lur. Dadi ceritane iki aku mau arep turu ngendi wis di WA adikku dikabari, "Ayo Mas melu golek iwak ora?" Bar kuwi aku mara nang omahe terus iki mangkat bareng lur. Dadi bendungan Colo iki mau ki karo omahku iki kira-kira sekitar 5 menitan lur. Ki angger bengi kene iki mokeh wong golek iwak biasane. Bendungan Colo iki perbatasan antara Wonogiri karo Sukoharjo lur. Dadi kidule kono ki wis Wonogiri perbatasane. Aku tekan lokasi kira-kira jam 11-an lur. Iki lho kahanane sepi pian lur, nek apa-apa anake paling kewan-kewan demit, genderuwo, kuntilanak, pocongan, mak lampir ngono ki lur. Mau diomongi jare langsung wae mangkat ketemu neng bendungan langsung wae. Rasa kesuwen selak wengi ngono jare. Kalau aku bisa kan yang tombak. Oh, anjir itu tombak. Bisa aku tombak. Ya kula anu Pak, mantune Sergi Pak Juwardi. Aktivitas wong Juwardi sing bentasi sakniki kula. Oh, Nggih. berapa? Lucu lho, Mas. Lucu lho. Paipin iki. Jawane paipin internet ya setoran. Iya. Kapan ya tak kei. Teng boten. Teng baca ora umum. Ini tak tekel kae buwet tuh ya. Oh, boten saja. Nah. Nih, jadi gini. Betul ya. Buntutnya model nih. Ini ngopo iki? Pak, Patris tak tuduli. Sini loro bola. Loro gede. Kena ora dimasaki. Wedi. Apa anjir ora? Wedi tenan. Gandeng ki mas kesel mlaku-mlaku mubengi kali ki kari leren karo ngopi-ngopi karo jagongan sedelo. Soale wis bengi langsung wae aku mulih karo kanca-kancaku kae. Lho iki entuk loro iwak gede-gede ki mau tak go mulih iso tak masak tak rica-rica.